Mangga Cah, iki kita Godane serengaken rondo Cahyo Muda. dados. Godane rondo. Keluarga besar KWS, monggo. Pancen abot dilakoni urip pisan Pak Edi. Ajeng nambahin apa pripun, Pak? Sik ngerayu Pak Edi ki ngono alon-alon. Alon-alon. Ajeng nambahin apa pripun, Pak? Pak Edi anu napa? Engko sak pupuh. Senengane nggih nyawer nika. Iya. Nggih. Baik. Aku ya iki yo. Ra percaya ngendikamu
bablas ke apa? Dalam? Kangen ati. Oh kangene ati. Kangene ati disigrake ya Mas. Kok pengendangnya ngantuk ki sajake. Ra percaya janji kamu tapi prima mong Ora apa-apa, tenang wae. Pak Herman iki wis nyantai. Oh Pak Jasno enek. Sak bait mandek ngono apik malah. Apik. Aja sepuluh Yeah.
Judulnya napa niki mau? Perapatan Sragen apa ngendi? Napa? Perapatan Sragen. Oh, lagu anyar iki berarti. Monggo. Rasane ngati Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun. Monggo pasukannya dari KBSC, monggo Budi. Monggo saudara-saudara saking KBSC, mbok pilih kosong cekar niki. Monggo Mbak Tarni. Monggo, Bu. Anajan aku bocah gunung, duh banget gunungku, ora usah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Sragenane anggarane perempatan itu terus mandek. Apa kowe ra kelingan dolan neng omahku ana latar padha lelungguhan kegodekan karo aku.
pancen ra kelingan dolan neng omahku bablas ke salam kangen mas ana latar padha lelu Salam kangen. kegocekan Salam kangen, Mas Eko. karo Salam aku kangen. Yo, Kemo, Yuca yo muda, bablas salam kangen Kemo. Tomu rasa kangen aku marang sliramu Bunda Demplon. andung tresno bebarengan neng gedung ombong Saiki ado papane pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Lagune salam kangen wong wingi nembe kepanggih kok Pak Joko pun kangen lho. Ya ampun. Bude. Panyuwunku mring sliramu. Aku titip salam kangen jengken.
Joko